Nyapa ning kono? Nyapa ngene kok ndedek iku meng. Balik. Balik. Apa ini serjambu nih? Golek apa nih serjambu? Golek apa? Ulane sapa? Ulane sapa? Balik ndang yo. Balik. Dipakai truk kono Pak Fet duduk iki. Balik kono Linggo. Wek Pak Fet kono. Linggo. Wah, emang lek aku nada tinggi rebel. Wah, asike. Ngeper-ngeper, tiri apa mendut-mendut. Piye jajal. Aku munggah tak apa munggah. Munggah apa? Dan jamaah sing Jamaah teke mulai munggah. Nah. Nggak melu kirim tebu. Iso. Mungkin dikirim nih kowe. apa iso ngangkati tebu? Jajal ngangkat sego jagung sak iki jajal kuat apa ora? Engko lek kuat ngangkat sego jagung. Ngangkat tebu. Kuat ngangkat tebu berarti melu nek pabrik ngangkati tebu. Jajal angkatan. Ndang. Lek maju lho. Kalau Mak Jul. Ndang. Kok bengi nama tulanu nek omahe Ripna tuh ya. Melu. Lek melu ra manut ta Jamaah apa dijak? Bar iki gek rezekimu wis adus. Mari kuwi nggo dijak nenan. Rezeki wis adus, durung kasih Riz ya, gek budal Riz ya. Oh berarti ditinggal ya Riz bar iki Riz. Lah ra gelem jamaah ki Ndang. Loh. Gaya apa iki? Kaya apa ngono kowe? Joget apa kowe? Megap. Pak Mari, terima kasih ya. Wah, diwehi oleh-oleh pete kaya ngene akeh-ene. Wah, petene seger-seger. Ripna tuh bar iki goreng sego, enek petene mau. Sama ngompol. Endi sing ngompol endi? Kita. Wah, yo kaya ngono kuwi lho. Sing ngompol sing endi? Kita. Sing endi ra ketok aku. Oh, yo. Bengi iki mangan apa ora iki? Siapa munggah? Piye? Nah, aku munggah sih. Mangan mare apa? Manganmu mare apa? Sang. Meteng. Pak Mari iki peten tas lek ngundho Pak Mari ya. Iya, Mas. Terima kasih diparingi muga-muga rezekine tambah akeh. Amin. Ripna tuh enggak mau Pak Mari mare ngompol pete iki. Mama masih meten kusuwana. Wah, mare apa? Masuk. Masur nggone ngendi lho? Kita. Wah. Apa enek masur nggone ning kono kuwi? Munggah. Tek canggih men dong. Masuk magune sikil iki. Ono ngoncake pete ngaleh mlayu. Bar kempis-kempis. Ora dikapa-kapan Riz, enak ya Riz ya. Wah, gak enek petene, sego goreng putih, nek kacange polong, nek tahune petene goreng lalap lombok, oh enak. Ngepir sik no, ngepir terus no Enggak usah. Enggak usah. Lah iki mangan apa ora iki? Jangan. Oh, mangan. Jarene mu pete marai apa? Masur-masur jarene. Nang kenang begamu neh nang. Oh, sik luwe Mas Minan. Minta maaf sik kene karo aku. Lek mangan minta maaf. Maaf, Mas. Lek njaluk sepuro piye tangane? Piye aremune? Ini. Tak maaf. Minta maaf. Ora oleh nakal ngono kuwi. Mengkok nakal ngopir-ngopir dikandani angel mare meteng moh. Mare ngompol mangan moh ya wis. Ngono sapa mengke? Lagi. Oh, enak ya Nan ya. Enak lah, aku kurang luwe aku kan. Cepete moh wae. Mbah mah. Kurang wae. Ora.
Ya monggo ya. Sendok aja kayak ini gue. Ya udah yang ngentot plotok-plotok lo ya an gigi. Tapi lirih mulai ngentot. Ini tap. Nanti sih mah, aku mah duet loh. Dan enaknya kaya ngono lho. Mangkon ngoncek pete bar ngalih nangis jerek ora tak kapak-kapakne blas padahal lho. Enak aja bismillah dulu dong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bima rozak wakina amin. Ya ngono lho. Kena. Kelar makrem camne apa? Surah karuan kae nggih apa ora dicami. Kowe camne susu. Saiki wis sadar. Wis lek sadar isa-isa. Saiki sadar bisa jere. Iki sendoke sik sintek iki. Kali ya. Wis saiki iso guyu mengkepet ae. Saiki ngguyu. Grabek lero atem. Atem salat. Ono kon mantu aku ngono. Menggane sik nangis dadi wadone mak rimak.